ya apa kene. Wong mangsaku ya ora ngono kuwi. Kok iso ngasur gek mau ngeteng. Ora. Ora. Enek 2 minggu anggitmu. Masa to? Aku mau nek rumah sakit aku. Gek kena kok bar maem apa sampean? Aku bar mangan apa ya? Bar maem apa kok iso kaya ngono iki? Aku perasaan gak mangan apa-apa. Gak mangan apa-apa. Tapi lumpur ya batangku. Kamu gek pas ning kene suwit ngono mau piye mo? Gek katut yo. Kowe gek nyecek-nyecek aku kene mburi ku mau lap-lap ning ngene mau. Oh, Pak malah. Ngono gilani to kok lek enek wong ngomong ki aja ngomong to kok. Oh. Pak lewat. Ya jelas entutku mambu kebelet to. Wes. Panggah bahasa